Ya Allah. Aku kan wis omong ta, Yos. Kan awal wis omong gone lunyu. Lah malah tok gerke. Wong kene iki rusuh. Gas, Lah kok iso rusuh? ibu-ibu iki lho. Lah kok rusuh lho? Lah genak ganongane lunyu kepleset ngono lho. Lah ngerti. Lah kok nyenggaki komen. Piye? Mantap. Anyep. Seger. Ger. Gurih. Lah iki masane ndelok es teler piye. Wong ora rasane. Aku ora tak nangis. Aku ning kono ki mau sirku acting. Kakek. Bosok tenanan keplisik. Anyepe tekan jero. Iya. Yen jauh Bapak berangkat mengke kula pangsul teng kota jenengan sangoni kathok. Wis tak omong to domong ini udan-udan ngene iki nggawa kathok loro. Ora nggawa kathok iki dalan jetis, dengok ngalar. Heeh. Ora nek bakal kathok Indomaret ya ora enek. Tenan iki jero lho. Sampeyan weruh lho. Lah iki anyep tekan jero lho. Lho anyep jero. Ayo. Mbak sinten jenengan? Ya, tapi golek ngentot ning banyu suarane mlebu. Alah. Saya kula pengen kenalan jenengan Mbak sinten. Bojone jenengan jenenge sapa? Ukurane kathok mahar pira? Pengen terus yo. Lah kuwi jumbul. Budi. Wong kene iki wong setia. Wong setia. Awake dhewe ganongan Heeh. disetelne lalu ditokne bengi. Betul. Penontonnya tetep utuh. Luar biasa lho. Wong Wong sing wetan ngene. lho. Wong mutu wetan ki lho. Mutu wetan. Solidaritasé Apa? solidaritasé Nyunyuk bae. solidaritas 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 Hah. kuwi kompak Kompak. senimane wargane lek reokan lho tumplek blek Blek. penontonnya masih udan ya tumplek blek wong sing setia apa ning kene tak suwi sapa Sopo? tutik utune proses titik Kaya ngono. sing penting iki mau gumeng Heeh. dadake enek selawe jantilane enek 28 28. sing wedok 26 sing loro belo sale Kuwi ora bener. Lagi ora maju. Ora iso. kita walaupun hujan Hah? penonton setia menemani kita Hah? kita tetap pentas Yo jono. yang terbaik. Duwe totalitas. Oke, masih bersama Singo Putu Wetan. Ya. Masa sih ngopo tuh. Dan diberiakan oleh Putu Wetan. Ya. Betul. Yo, Yo dilanjut teman-teman. Gas nih. mangan brutu ning sanding sumur. Masyarakat kudu
Yo. Nek wong ngomong tadi. Bang Rawite wis ora sabar, Pak. Wong ngene iki membuktikan ya. Salam. Oh, nggih. Sabar. Yo, bunjaran bocah pencalitan rambut duko. Bujangano, jongano mulai ra karu-karuan. Ora karuan. Hei, satrio barisno, ben disawar ngomong. Oh, baris. Baris. Baris le. Ini kuli mau. Kuli mau aku pegel yang kuli. Kowe iki ora ngrungokne to. Ngomong iso. Bener-bener aku ora. Ayo, jajal. Kene kon baris an dhewe. Satrione di barisnya kono. Di baris. Siapnya le. Hei. Terus ini. Oh, ini perjalanan. Satrio di tahu jadil. Satrio niko jadil niko. Heeh. Di barisnya kono. Nggih. Lah, Yo. jadil baris kok jejer sih. Jadil baris. Baris berbaris. Yo. Ayo, ngadep kabeh, nduk. Ngadep ora? Yo kok kene Rene, serat. Adek ora disawer ora. Baris. Baris rata gange sak meter yo. Ayo Mbak Rene, ayo cepet saset. Ayo Mbak. Terus. Hop. Terus. Hop. Yo sikat. Bayi. Ini loh. Wis, tokno. Ora entuk rezeki tokno ae. Ya wis ben ya Pak ya. Wis adewe le yo. Yo kene yo. Kanggo sedulurku teko putra Panggul, putra Wayang Panjer. Sumbangsih panjenengan kula aturi maringi bebono dumateng para satriya kula menika. Monggo kula sumanggaken. Bujangana minggir sik urusane karo aku. Bujangana minggir. Minggir urusane karo Bujangana. Oh. Monggo. Mas Pria. Ayo Mas. Ini sedulur saking Panggul. Putra Wayang Bambang Terpanggul. Dari PT Roberto Pasimon dari Negeri Sumatera dan silakan. Pasukan monggo. Kekalan biku dengan mak-makan di berani. Atur suwun kagem. Atur suwun kagem Pak Wahyu. Aku santai kon. Awakmu jenenge Bujangano. Nggih. Reok sing gumelar kae mang kabeh. Nggih nek wengker
Enek Ki Ageng Putu, Nggih. enek Suryo Alam, enek Suryo Bulan, Nggih. enek Loro Sadro. Artinya apa kabeh? Jajal, kowe dadi bojomu aja kon pencilan dirokok jalan kuwi. Kowe. Artine, Mbah. Aduh, Reok rukun, resik, edah. Guyub, gotong royong. Reok Jaya. Makane lho, kan bocah lho, jalan berbakti. Kok kowe? Rumah ya, Nggih, nggih. Loro Sadro kabeh. Wengker, Wengker. wong wewengkon kang duwe pekerti. Rungokno. Kudu, Kutu. kudu setuhu. Kudu setuhu. Rungokno. Suryo Alam, Suryo Alam. Suryo Kadan sinar alam jagat. Alam jagat. Yo sinarno jagatmu dhewe-dhewe. Gumarno teko reok Suryo Gumelar. Lagi sinar. Melar. Kumindamu ka jatil iki. Jejeg judul amanah turute ing laku. Akhire gayuh Wahyu Satrio. Sing diagem dening Asma Asis dadi kanggo putu. Ki Ageng Putu Budaya. Luar biasa. Regan tutukno hibraki gawe suka-suka para-para kabeh masyarakat. Nggih. Matur suwun. Sumangga. Nggih, Pak, luar biasa.